Warung pinggir jalan Pading Gembong terlaris, tempatnya strategis. Kabeh iki bakule nyaine iki. Bakul. Bakule bae no. Iki bae. Dawet. Aku iki. Lah itu takon deh, takon. Lu YouTube bae. Video iki ku es campur, es degan. Dawet Jawa beras. Bakule aja lho, bakule iku wong sing tuwa. Kopi akeh. Jadi apa Mbak? Enggak tahu tuh. Pakai mana? Pelanggan setia. Macam-macam gorengan. Di 5.000. Tapi gembong 5.000. Dibuka ya ijo ya jane ijo. Iya. Isine iku. Mateng, Mbak. Nah, iki contone Mbak iki lho, Mbak. Delok ndak mateng. Siape di lebokno jero. Sele HP. Pelanggan setia iki mbak-mbak iki. Ojo aman. Barang YouTube dia. Apa Mbak? Pakotan kreator. Bejak teh, Pak. Macam-macam gorengan.